Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Mbak. Kula nuwun Mbok Cange. Nggih, monggo. Nggih kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Byung, Pak Yulimbo. Nggih, sugeng dalu nggih. Nggih, wilujeng dalu ugi keluarga ageng swanting mriki. Amin, sugeng dalu. Swanting Banyurata. Nggih, leres nggih. Nggih. Swanting Banyurata Sawangan Magelang. Ah, nggih. Panjenengan ki lak yo paling ora asli mriki to, Mbak. Wah, aku ki turun anu saka Turki. Turki ki turunan Gunung Kidul. Oh, tak kira Ora turunan kiri. Wong mesti karma. ora turut kijing. Ora. Kene Ndek wae kaya maesan. Kene cahayu. Wah, suwe ra tau kepek. Mas, miki gantinan sing abet. Yo nganggo iki. Sawetara ora pethuk. Heeh. Aku kelawan kowe. Heeh. Nek karo mbah niku ya aja kowe no. Karo Simbah. Nggih, karo Mbah. Aku kelawan Simbah suwe ora pethuk. Dadi lan telase batu. Ngono lho, Mbah. Awakmu piye kabarmu? Lak ya sehat to? Suwe ora pethuk kaya malih bisu. Wah, kaya tanggoku. Tanggoku Sragen ya enek ngene. Wong ndengi mantan anyar ya to. Dijak omong bojone kok wah. Lah kok bojone arisan diparani ngene. Wah. Nganggo kabelan iki, Mbah. Ya, coba. Nah, kabel sik. Nganggo sing nganggo ayat. Nah, iki kabel sing nganggo ayat. Kepiye kowe manten anyar. Mantan anyar. Ning ora iso omong. Ya apa. Terus pak. Saru. Ora. Lah ngapa kuwi? Njaluk tuku ali-ali. Oh, tuku ali-ali. Pinter kowe nduk cahayu. Kowe nang diwele payu kok ora tau kepenuk. Alah, ora tau kepethuk nang ndi? Aku ya sak petara iki ana Sragen. Ora tau neng lalatan Ngayogyakarta arang-arang ya. Arang-arang. Malah soalnya nek etan ki regane larang-larang. Ora apa-apa nduk ngitano wae. Lah terus njur nyapa nek aku ning nggonmu? Walah kene ming watone pas seduluran. Oh nggih. Aku ya ora apa-apa kok. Aku ya sik cilik ora mudeng dhuwit kok. Kapan lek arep gede? Ini lho Nduk, kaya aku ki seniman ora kondang, seniman sing sapa wae ya pakai serawung. Ning duit ki nomor 28. Sing penting pas seduluran. Pas seduluran. Tekan Swanting ki duit nomor 28, sing penting pas seduluran. Wong nek aku kon nimbang kelangan duit karo kelangan sedulur, trimo kelangane engko. Tenan dadi ora
Tremo kelangan apa kok ora sing ora enek loro-lorone kok ora mau sebut. Lah nek kelangan duit ya adem panas, kelangan sedulur ya rugi to. Kelangan enggok kan iso digoleki. Oh iya, enggok ki apa to, Mbah? Enggok kuwi umpamane aku nututi wong terus kelangan enggok iki ning ndi mau? Lah kuwi jenenge kelangan enggok ngono lho. Oh iya, kaya dalan rene mah aku ya rada bingung. Terus Dalane menggok-menggok to Pak Anom. Iya. Pak Anom Sukoco. Ya nggih. Pak Anom Suroto. Pak Anom Suroto iki sampun Pak Anom Sukoco. Nah, Pak niki Pak Anom Sucondro. Lah ya Sucondro kuwi duwe kaca. Ora ngono. Panon. Lah yo tenene menggok-menggok kemene ngene. Dadi rada peteng. Sak suwene poso. Nggih. Ki kowe nyambut gawe apa ya payu terus. Aku sadurunge sanen poso, alhamdulillah aku turut bandara. Wah, Alhamdulillah pangestumu, Mbak. tenan mabur nang ndi ngono. Yo aku ning penerbangan. Wih, Ning nggon wingi ning nggon sekitar bandara Makam Haji Solo, sok ning Karanganyar. Penerbangan alhamdulillah putumu raket tanggo semeter kotor penerbangan. ning penerbangan. Iya. Sok kuwi motor mabur kuwi. Ya ora wis keduwuren Lah iki. apa? Penerbangan sing enek lagune Sholatullah dung tong dung tong latuh. Penabuh terbang ngono aja penerbangan kuwi tak ndarani pilot kowe. Kaya aku iki ya nduk ya arep tuwa kene ora payu ning omah poso wingi iki. Poso. Sing jeneng gula teh beras ya arep poso aku nganggurke ora tau tuku. Alhamdulillah. Gulu poso ora tau tuku dadi wis entuk saka piye, Mbah? Utang saiki disaur. Lah nganggur golek utangan sering nang poso wingi terus terang wae coba sinden-sinden iki. Sing anyar apane ayo sakwise bar poso. Ya apa jarike, Ora. gulunge. Ora Lho, sing kebayake. udu Apa? idep Lho iso idep. sing paling murah lah bar poso tuku jarik kanggo apa? Idep ki 10.000. Sing anyar idepe tak omongi. Aku dengi ora anggek ratuku idep. Apa? Nangkekno pemane ya rada larang ratu idep pakai ulu merak. Malah nutupi mripat. idak-idak kancane. Aku tahu masang karep kuwi ben rada gaya sithik kok kualik uru ngisor tak tekone dhuwur tak kok ngisor. Seweng utuh kecocok Mas. Iya. Dadi Ulun dhuwur kayak ngisor, ulun ngisor kayak dhuwur tegese iki sing kene deleh dhuwur, sing dhuwur deleh ngisor. Kuwi kuwalik ngono. Nek bojoku ora. bojomu ya sinden. Wah, bojoku kuwi tenan. Aku ki mulane ngono lho Mbok Cangik. Nggih, Aku saiki ora ngajak bojo ki, critane bojoku ki rak bobote 182 kilo. Iki bojo kok trek tebu. Kegemukan, obesitas. Nah arep mlebu omah ki nek ora miring ora sedeng. Lah terus ngomong aku Pakne aku tak diet ya aku men awakku cilik men iso kaya kanca-kanca kuwi. Terus aku tak mangan blimbing wuluh apa nanas. Aja. Kowe malah lara weteng mah dadi lara nek nggugu aku kowe samben esuk lari pagi. Siap jogging. Awake langsing tenan. Nan. Bojoku lari pagi wis tekan ngendi mbuh ora ngerti wis sangang sasi iki ora mulih mulane gak aku rabi meneh. Piye to? Lari pagi Dijelaske bojomu ki kelemon arep menurunkan berat badan. Takon lari pagi. Lari pagi. Lah tenan lari pagi wis sangang sasi iki ora bali-bali. Apa mati ning dalan apa keciliken apa gegedean ora ngerti ning nyatane ora bali. Kuwi simbah kuwi kok ora lari-lari. Cara bodhone no minggat. Oh, ngono to. Iya. Tak kek ana olahraga. Mbah Putri kuwi jane olahraga ndemi tau curhat karo aku. Ya tau njajal olahraga sing biyen zaman corona, goes kuwi to Mbah Putri. Saking no lemune tak kon goes. Goes iki. Goes lak yo nyilih sepedane koncone. Lah kok koncone iki pirang minggu ngebel aku. Piye? Nduk, sepedane iki bar dinggo Mbah Putri kok sedele ora eneng. Oh, sedele ilang mergo dienggo bojoku. Mbah Putri iki anggere bar mudhun sepeda iki mlaku rak saking kokok lah kok sempet ning kene to. Aja meneh. Teko omah iki terus koncone ngebel aku. Sedele ilang. Mergo dienggo mbak bojoku. Mbah nyerempet ning ndi? Wong bojoku aja meneh kok mung sedel to, Nduk. Apa? Bojoku ki ya sinden. Tak gaweke dingklek nggo lungguh ngono ki seminggu ki tak dingklek 7 tak mongi. Sik to kuwi. Oh, angger lungguh ngono ngadeg ke dingkleke ilang.
Lungguh ngadeg liya barang munggah bis ngono klontreng. Oh kuwi to ngono. Ngono mbahmu ki pancen karem kok karo kaya ngono lho mung ngawur lho. Mbah Putri sejenis vakum ngono Mbah Beto. Ini sewana ngersane mbok cah iki acarane halal bil halal. Leres Kampung Switing RT 01. Swanting. Swinting RT 01. 01. Pokoke awake dhewe kandeng cok kelap-slup. Sapa nembak iki mau? Kuwi sing Mbah Reksa Swanting kene. Iki awake dhewe iki cok celap-slup slonang-slonong lewat Nggih. panggung ya ning YouTube ya ning ndi wae mbok menawa ana saleh ana lupute nyuwun ngapura wonten ngasanipun Bapak Ibu ingkang ageng ingkang alit kasengaja mboten kasengaja menika dinten lan wulan tasih sae mugi-mugi lebur saking kersanipun Gusti ngakarya jagat Gusti Allah sami-sami ngapura ing ngapuran ngono lho. Makili sedaya kanca-kanca ingkang sowan menika kalian Ki Dalang menika ingkang sampun kondang kaloka kaceluk kajanapya tung lor tung kidul wong blakter kiwer-kiwer. Sik alon-alon aku kok marek nerokke akeh ram. Sithik-sithik. Sithik kok ora krasa. Ya, Ini. dadi Sing kondang kaloka kajeluk kajanapya tung lor tung kidul wong blakter kiwer-kiwer. Ora tedas tapak paluning pandhe sisaning gurindo. Lembut tan kena jinumput punjule ngapapak mrajole ngakerep. Mecutat tanpa sutang, mabur tanpa lar, jajan ora mbayar. Iki omonge. Sing kondang jajan ora bayar. jajake kancane maksude. Oh ngono ya, iki Ngono wis arep dongamu balang. bareng donggane kono aku ya ramin ngono ae ya. Wis arep balang cempolo. Nggih, bocange. Panom kula sowan dhateng panjenengan menika mbok menawi wonten dawuh kapure menika ngregengaken swasana. Nggih. Yung, Pak Nom. Menika dereng wonten dawuh nanging wonten WA saking saka ngene nganu Pak Ijo. Anu WA-ne anu mon HP-ne jenengan paten mawon Nggih. kersane mboten enten WA. Nggih. Ya, menika apa iki njaluk lagu. Wah, monggo menika saking nyuwun lagu saking Mbak Eka Uget-uget. Nggih, lagune napa? Menika Mboten nyebataken. Hmm. Judulipun mboten nyebataken. Nggih. Menika monggo. Nggih. Ki suasanane adem, Adem. biasane seragen kono nggonku lak panas. Heeh, terus? Aku saya rene wah adem seneng aku. Heeh, terus? Pertandakne keluarga ageng kene atine ya padha Adem, adem, ayem, ayem, toto, tentrem. titi, tentrem. Nah, Guyub, muga-muga rukun. amin, rezekine saya semulur, berkah lan barokah. Amin. ya rabbal Nek pitunggon alamin. aku kok ya nduk. Nggonane Sing piye, jeneng Mbak? Gunung Kidul ki panase ra ilok. Ning kene adem wae ra ilok nganti saking ademe aku adus iki mau wis jaketan. Aduh sok jaket. Terus kok jaketane piye? Ya apa gunane? Nek ya adem. Kok iso? Adem. Ayo. Adem adus jaketan. Heeh. Apa ya umum? Ya ora umum, Ora umum. saking ademe kok. Aja kaya putuku saking sregepe tak jak mandi, anggur mandi ki nganggo anduk nganti mandi bola barang ya nggawa anduk apa ya umum. Ayo. Iki dicaosi Apa lagune? tetembangan bawa, Oh, bawa terus apa? bawa terus langgam. Heeh. Utawa seragenan gen kaya nggonku. Heeh, Tak iki mau- gawa rene muga-muga ditampa karo Amin. keluarga ageng. Iya mesti kene. ketemuane waton Iya. apik. Iki mau ya ana pamundutan. Apa? Nek mengko dipinanggani nek wis lirabu ngaturke lelagon oleh-oleh saka sragen. Hmm? Heeh. Terus? Bae ana pamundutan CPNGN karo JLJLI. Apa to ki? Alah capek gunung karo Jula-juli kan umur bapak iki mau. Oh, CPNGN karo JLJL. DN. Oh, CPNGL karo JLJL. Oh, iya GPP, Ape. CPT ngono ya. Ya pokoke nek GTL DKK. Ayo. Apa wi? Nek gatel dikukur. Monggo wis. Yo nek aku ora GTL di TPK. Apa? Tapuk. Oh, dino gatel jenenge gudeg kok iso. GTL di kakak neh. Apa, Pak? NN Apa, Pak? Apa? nyenyeh. Weh ya ora ya PRH. Apa? Perih. Monggo. PRA ya BN. Lha apa? Yo Ben. Ora ngono. Aku PRA ya tak DLT. Aku PRH tak DLT. Apa kuwi? Tak dilat. Aku nek kena sakit kan pamane cepet obat P3K. Oh iya AKML. KML apa? Aku melu. Oh, Ya. KML ya KMLH. KML ya kembloh. Mu. Iya. Ki langsung bawane apa? Apa sakepmu?
awake dhewe duet wong loro ngono. Eko, anu oke. Ayo. Arep muni oke kok Eko. Lah wong tuwa Nek arep ngomongke di nganu. ditata sik. Ditata sik. Wah, aku mau wis tau dadak nata iki mau lho. Aku tekan kene mau iki ketemu karo ibu-ibu ngono iki. Terus aku takon, "Iki asarane napa, Bu?" "Sawalan, Mbah." Lah terus gamelane pun ditata dereng. Empun, oh nek dereng kula tatane. Terus acarane pun disusun dereng. Lah pripun nek dereng kula susune. Ora muring-muring ta. Sing mburi dhewe lho ora penak. Sik dijelaske. Ajeng wayangan. Nggih. Gamelane pun ditata dereng. Sampun, nek dereng kula tatane. tatane. Acarane pun disusun dereng. Nah, nek dereng kula susune. Lah kok ibu muring-muring lho. Oh, nesu utusan ibu-ibu Nesu. mau. Wah, aku malah ditapuk selet. Sampeyan iki piye to, Bu? Sampeyan kok saru. Waduh. Bu, nek gamelane dereng ditata kula tatane. Nek acarane dereng disusun, kula susune. Pundi kula susune tegese kula tulise pripun-pripun lha kok malah ditapuk. Engko arep disusun dewangi karo Bu kejet-kejet. Nek arep roh susu kadaluwarsa yo. Rumangsaku kok. Endi sing asmane Bu kejet-kejet? Bu kejet-kejet menika ingkang lenggah wonten ing tengah. Sing Ayu. tengah. Oh niki. Memplak kuning. Lho menika. Ibu. Kaya ana lek piyayine wae kaya klenger kok kejet-kejet iki. Monggo. Sindene Pak Anom iki komplit. Apa? Sing siji iki sinden ora bakal mati selawase. Kok iso? Ya uget-uget arep digecek ya uget-uget. Oh, Arep ditekek ya uget-uget. Oh iya iya. Arep disogok ya uget-uget. Lah iki sing siji nggo sinden sekarat barang lek kejet-kejet. Tenan kowe iki. Mboten lho Bu, mboten. Wah, ayune. Untune jek berarti. Wah, kowe. Kowe aja ngono kuwi, Mbak Eka. Nggih. Wae mbiyen zaman aku ajar mayang awan, mayang wae mbiyen yo Nggih. 30 tahun yang lalu, wah yo, Mbah. Primadona. Wah, mbiyen urung Biyen Diva. bedak iki urung kaya saiki. Nggih. Biyen iki nganggo bedak mereke Kelly. Dadi angger wayangan awan kesorot sengenge kaya kalen kaya mledek-mledek ngene iki. Nah, saiki iki tanko capok, arep melu sing nom-nom. Heeh. Nggawa pupur mereke sing larang-larang. Paling ora pon apa. Ning karang ya wis gegawa usia to. Nggih. Dienggo kediap iku biur. Kediap ngono wis teko biasa wae yuwak sing penting berkaya. Ora apa-apa, bojoku ki ya kaya ngono kuwi. Biyen ku nek lipenan ya dhewe mesure gandeng saiki wis gil-gilan nek lipenan gel. Malah kene iki titik-titik abang. Cangkrangan. Bapak. Oh. Nganu sing senadyan wujute mau apa sih ya? Oh iya. Udang kuning ya. Heeh. Nah nika. Aku sing menerjemahkan. Oh, iso. Lho, aku wis tau latihan. Bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa. Aku Jawa wae. Oh, bahasa Jawa. Heeh, nek gembel ndak dibelah kene rada rene. Lha iki rembug wedhus apa piye? Ya, lah Sik Jawa. besar. Ya. Nyun tindinganipun Pak Weknya. Ngawur. Kuwi Pak Sulit kuwi. Iki Pak Prapto. Empu gendeng. Lah ya Pak Prapto. Pak Ngawur. Prapto Suweknya. Lah kok ngawur? Asmanipun. Jenenge Pak Sulit. Prapto niku Sulit. napa? Lah jenenge Sukar. Niku Oh. Dijuluki Pak Sulit. Nggih. Pengendang put nganu mesin ketik. Nggih. Bawa saiki ya, Mbak. iya. Ini wis tau ono kejadian iki. Napa? Ora sida. Nganu iki. Kene arep wayangan. Kene. Lah ning jero omah. Sing di omah sing nggo ngaso kuwi sing wedok nyuwun pangapunten ngapunten lawange kula nebi nggih Pak kantoran niki iki wonten wong edan niku cok njupuki werna-werna. Kuwi sing matur sing ngendika sing putri. Lah garwane rak mlebu. Nika napa wong edan? Oh iya, kuwi rangan ki ya kaya aku padha wae. Aku ki rak ya sopir biyen. Ndeng sopir muat pasir, aku medun tenagane ngguake pasir, aku diampirke nang gone sing duwe pasir kuwi. Diuncake degan ngombe. Lah ning wong ayu kae ngono nggo drigen saka kono. Aku mbisiki sing di omah kuwi. Sapa kae? Lah kok lemune nika bojo kula Pak, wah asem ya. Banyu degan ki rasane pahit. Batine sing di omah wong nek pecicilan ngono jare. Monggo. Banyu tekan senadyan
Senadyan sida bawa pora. Sida. Senadyan wujud temong paksi Arepa rupane ming manuk. Artine ngono ki. Arepa manuk ki iso naleni katresnan. Manuke koyo Ditembaki dardor. Kapolda iki. alus manis nengse make Manuke alus, legi nyenengke. nang semake ngono kuwi alus legi Lah jane alus manis merak ati, manuke alus legi nyenengke. oh iya Manuk njungkel nang setruk. manuke alus manis ya nek didilat legi ha siapa sing mau ngasih nih bocah kena Oh, Apa ya? alus manis nang semake lah iya. lu kuwi ngrembug apa Pengendara rasa usul mah meni. Apa mau kae? Asin-asin mau apa? Pengendar usul. Manyetak. Monggo Pak Wegno niku merubah konsentrasi kula Pak Wegno. Pak Sukar. Pak Sulit pengendang foto apa mesin ketik. Wis suwe le yak-yakan tekan ngendi-endi. Lelono. Lah ya tekan ngendi-endi lelono. Mlaku-mlaku. Lah ya yak-yakan. Mlaku yo yak-yakan ya. Oh iya. Mlaku yak-yakan. Ngapa? Anggolek isi podang pito. Goleki manuk podang sing kaya ngono kuwi. Kok iso kaya ngono ki pita? Kaya sing tak omongke kuwi mau lho. Pita ki ana artine Apa pita? kuning. Oh iya, yang ada kuning. Golek podang kuning. Kok iso. Dadi Mbah Waluyo gerah pita, gerah kuning ngono kae. Iya toh, padha ta, Mbah? Kuning untune, monggo. Oh, berarti ngono. Iya, untu pita. Nggih. Ibu bunga hengatiku. Lah, senenge atiku. Ati kok ning ngisor, ati kene-kene. Lah tak sai tak bakar. Mosok ati glorot. Sembrono. Lah aku ki ndelok memastikan. Delok anti kaya ketoprak wong iki kudu kok. Ayo. Ati adek gmandul kaya setela. Ngawur Apa? Aku ki gembal celurut semaput aja sembrono. Ngene wong tuwek celurut semaput. Wis ben iki ngono ya mbahku sing tak tresnani. Kandhane kok ngayal. Iya. Arep tuwa ki nek meng arep enom kuwi gampang ya mbok Lah canggih. iya. Ngerti carane? Carane piye? Klomotan kencur. Marut kencur klomotke ngger mlaku nak wah masih bau kencur isih enom. Oh iya ya. Lah iya, heeh. Ning mbah kula Mbah Walio niku kok kula mboten ajeng ngelem teng ngarepe niku mboten. Iya. Saking penampilan dari dulu sampai sekarang masih oke. Oke. Masih mengikuti zaman. Kandhane kok. Berpakaian selalu rapi. Pakai niki nyamping nggih selalu dipun wiru. Nah, apa kok nyampinge wiru? Raine ya wiron tok lho kula kabeh wiron. Apa-apa tak wiru kok. Sak rai diwiru. Aja muni rai to nek wong tuwa ki. Ya sak wajah. Wujudmu ngono lho, Jaro. Oh, wujudmu. Ya pangapuramu ya, Mbah.
Ya apa ora apa-apa nduk wingi bar tok lebur gek saiki gawe neh gek esuk dilebur meneh. Ya. Setahun kan entuk sekibik dosamu. Ayo. Nyanding bisa dadi tombo Ming cedak manuk kowe iso dadi obat. Monggo. Manuk iso dadi obat. Bakar kok. Monggo. Ki podang kuning ya. Iya. Esok apa? Esok awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang midaran gonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning epang. Kegancangan tak rindhik saka kadoman. Sarawi ngoceh dhewe mencok. Elok kae tak suwun mbok aja ngecek. Podang kuning agawe pikirku komeng. Sleret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen takon nyanding sliramu. Ora bakal ati kagiwang liyan. Yen si podang andudut ati kepranan. Iku sansaya son sranani sun pikat ulu tedondo. Yo nyokek Mas yo nyokek yo. Esok apaan? Esuk awan ning omah wis ora keras. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang Mobang midaran gonku goleki ora krasa. ora krasa Manen mane yen nganti kang nyawa. Yang tak sawang mencok ning apang. Kegancangan tak rindhik saka kadowan. Sarawi ngoceh Sing ngoceh dheweke ngalem pencok. Tak suwun mbok aja ngecek. podang kuning Podang kuning agawe pikirmu seret ireng Sleret ireng tak sawang tambah manis. ibu Ibu bunga yen tak nyanding ora bakal ora bakal ati
yen si podang yen si podang andudut ati kepranan ora amandha atiku sang saya ndandang son lanani kulut wah pindo ya Pindo emang bernada dan bermelodi. di pindo kayak main kacek Di Pindo. ye Mbak Cange Nggih. dina uget-uget sampun ngaturaken lelagon podang kuning sak Nggih. bawane Nggih. Nggih. Jos. Nah saiki arep dos pundi? Arep sindene Mbah Waluyo. Oh, Dapat CPGN khusus. oh CPGN karo ini. JLJL. Nah, karo JLJL. Karo jalan-jalan. Oke. Diramu bawa engko aku sing JLJL. Aku bawa neh. Heeh. Oh iya iya iya. Alian rene, Kalian. men ora legok kene. Monggo. Mbok kira aku iki gurem ngono apa piye? Saben bengi nyawa Wiyagane utawa pradagane utawa pengrawite seragame putih kompak, tabuhane rampak. Wah, ora tau kleru. Pinter-pinter apa sebabe kok kompak? Kompak iki mergo ya iso milah siji lan sijine gatekke siji lan sijine dadine iso rempek. Ora. Lek kompak ki mergane ditanggap, nek ora we ora kompak ngomongnya ya. Ya nek ora ditanggap kan kadang ya latihan. Ora, ya, Bu. Kekompakan latihan nenek. Iya nek iki nek aku ora ditanggap gur kaya uler keket ning omah ngopo dadi bakul semangka. Oh ngono ya ya ya. Glundang glundung. Yen mamajang mung karo janur kuning Mbok ngene iki piye to kendange ra ketan giling-giling-giling. sing uget-uget aku kok malah sing kroketan ngono to. Nek pamane mumbul rada dhuwur ngono piye, Mbah? Aku ki baru operasi ya. Operasi apa? Kukul. Operasi kukul ya apa hubungannya karo melompat dhuwur? Lah engko nek aku anu dedet meneh aku ki operasi we kamarku ki cedak operasi wong sing kleru operasine. Oh, gagal operasi. Apa? Dokter ki terangane sing mongko dokter luar negeri lho. Hmm. Ngoperasi iki kleru, ana wong kecelakaan sikile ilang siji. Wong wedok kuwi kleru diganti sikil ki kleru sikil lanang siji. Lah lek konangan ki wis mari pas pipis. Siji nekuk siji jejeg ngene. Oh ki sikil lanang sing siji ki dadi jejeg sing siji nekuk. Ning sikile ki yo gak gandul mlepet lemah. Kok to, Mbah? Dadi terane dokter ki ya cok kleru aku. Ya terus Sikil- kowe iki ya wis ayu, iki sinden-sinden ki ya wis Ya ayu. cantik kabeh. Aja operasi plastik. Lho ben maksudnya kan ya ayu apik, menerima boleh tapi kan untuk lebih meningkatkan lagi memperbaiki enggak apa-apa toh. Lah kenapa? Aja. Operasi plastik ini luar negeri lho apik. Iki seksine mbok Cange. Ngopo? Tak undang ning nggon aku tanggoku ya wong wedok operasi plastik. Ceritane operasi plastik ngerti prosesnya? Ora piye lebih prosesnya? Klothok kulit kok ngisore dudut munggah. Medeni, Mbah. Warang wis mari wong wedok ki duwe brengos. Yen memejang Saya mau dibaleni meneh ben warga kene iki paham, ndak sesuk do tiru-tiru operasi plastik. Aja. Wong wedok Di nggih. kletek Dadi kulit ini operasi plastik iki kok Nggih. ngisore kulit kletek munggah. heeh. Baris mari rampung nih wong wedok iki ndek brengos. Yen memejang Ora kuwi
Brengos karo operasi plastik kuwi mau hubungannya apa? Lah wulu cumbu nggon jempol kene iki Oh, ora ngono beda. Kok ngayal. Mulane aja operasi plastik. Pestene simbah ngono. Ya. Enggak nek bringose ya. Ya nek perkara bangsa sakarmu lah pokoke aja operasi plastik. Ya. Tenan Tuwas aku kayak cepak-cepak ciduk barang. Operasi plastik kuwi ana sing sok kleru, kancaku siji meneh operasi iki kleru. Apa? Wong wedok kleru siki tangane ilang siji to. Kleru ganti iki kleru kiwa kabeh. Dadi tangane tengen yo ganti kiwa, tangane kiwa ki yo kiwa dadi pas mangan. Ngene. Pas mangan lep-lep kudune ra. Nek tangan tengen mangan jejel kene iki sep. Sep. Gandeng tangan kiwa. Ngono guang wer-wer. Yen memajang. Oh iya mergo nek tangan-tangan ngene kok ya. Ha nggih. Tangan kiwa ngene. Guang wer. Iya, bentar iki. Yen memajang. Nek sikile kiwa kabeh? Alah mbok ora ngerti. Sone wae. Bening. Bening. Sone apa jenenge iki mau? Apa sone, Mas? HP S4. Saya suwe saya sae. Apik iki tengere apa? Sound system sing apik iki tengere ya mesti teknologi yang sudah ini terkedepan, modern, terus diatur yang sedemikian rupa. Sound system apik kuwi tengere aku muni yo, ngono ki nggon salon ki nggih. Apik wis. Oh, tegese eko. Wah, pokoke iki sound system apik ki iso basa ngono lho. Aku yo ngono kono nggih. Wah, apik tenan. Terus salon kok iso buanter ki mergane ngopo? Mergo enek pengerase, wis suwe pengerase mesgo mari banter. Ae suara apa? Salon kuwi isane banter mergo ana ese. Nek ora ana ese ming alon. Oh iya, mergo enek ese ya. Kayaknya yang memajang. Ayo memajang. Wong tua ya alon-alon ae. Alon wong tua ki malah kepenak. Joget semono malah rong pringkil. Sing telaten lah kae sisan kae lah. Yo apa? Kae dijupuk sisan nah kayak dimplok. Moga wis seneng aku kok. Jare kok tangane man. Ya kene wong Jeluk-jeluk sithik. nah ra ngono sini. Ki mau mangan opo? Wis. Arep apa piye? Bacot entek kok. Pacitan. Oh, saya ku arep sapitan. Kok njur kelingan gone ae. Pacitan. Sarati. Ya. Aja takon dosa kowe ora gelem mikir tebak jajamu. Aja lunga. Aja teko, aku sing lunga. Oh ya ora sidul. Kale jatilan. Iya, iki jatilan. Dadu. Cangkemku isih digugu kok. Aja jatilan le. Bebayani kancaku ki jatil dadi ke jam 11 awan nganti jam 6 sore tambane apa-apa ora mari lho. Digrujuk banyu ora mari. Pakani kembang ora mari. Wun dadi barang ditinggal kancane numpak truk ki ngenteni.